tetandingan ing antarane Singo Barong lawan Leak barang saandhane. Tetandingan kalian doyo katiasanipun sang Dandung Awu kanthi manunggal cipta rasa budi karso asuh mundur ayo tandingan aku nih paksa pulang gue ayo Nulis sangat bagus keren. Nuwun lerepe sang Singo Barong saken barane. Ayo. Semono kabeh para punokawane kang padha ndereke
setan pripayangan nang warnane sarwa abang sampe hari banget ngono kagare kanang abang surat protokol Sang Purba